betul ya. Iya ya. Karo ayamu hilang arah iki ta. Cukup mobil gak tok-tok iki. Saya lho wis wonge wis munggah lagi ngekakno. Aku kan mempermalukan aku. Lah soalnya konyol li. Mang apa perawatnya ngantek? Hah? Pakai celana krek. Celana nih, Mbak sing krek, sing suwek. Ene, I guess iki. Ki makane yo. Apa jenenge nek ape katokan ki lungguh sik, apa tarik napas sik. Nek iki encen ngono kuwi yo ndak aku tau ngonangi ndekne apa nganggo katok yo. Ape cebloki ndekne malah ngene-ngene malah melompat-melompat go apa sikil siji. Sik ambil metu sik. Longkong metu kok. Ayo sabar. Nganggo katok pun harus sabar. Ojo ke susu. Ojo ke susu. Di depan perawatnya, di depan YouTube. Mbak permalukan sampai dia. Lah kuwi yo ngono ca, modelem. Sik tapi metu ta ora metu. Sampai metu ku lho, ben pas. Mang njaluk ngadeg terus, saiki njaluk lungguh. Lah kenapa ben roh proses naik ke mobil. Boya kok ora enek sing ngingeti. Tapi aduh meneh yo Srawa. Kan encen dingkon ngenten ning kene. Meneng ae to kene. Aku kundangan diterak. Yo. Naik yo, kok yo dibuka nonda. Encen bunda. Iki hasil rongsene ya wis rongsen. Ayo iso gak? Nah, ini prosesnya ya. Ini prosesnya. Jadi naik dulu gondolan. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah, bismillah. Ayo kita pulang. Alhamdulillah. Amen Rama mlebu rumah sakit reaksine perawatnya iki. Uye. Kan begitu nih kita tetap ditamani satpam to ya. Mungkin mereka beranggapan apa yang lahir no. Tapi skor setan. Terus ini sakitnya apa? Pati pakai celana. Terus kerak. Terus kerak. Langsung nge-freeze sih Mas. Hah? Piye ceritane? Jadi maksudnya ini penyakit sing tidak masuk akal lho. Ini tak omong aku Penyakit yo rada konyol sih. Cuma iki tenan nenek no. ngomongin nek sononan kon lungguh. Safety gene iki bersiap-siap yo cara mono ki yo gak enek sing roh. Dan ini biasanya malah anu malah nganggo katoki malah melompat-melompat nganggo sikil sitoki. Ya apa mbah aku gak iso pang rasakno kowe aku. Karena kan dene kakan setan. Piye ngono ya terus mari ngono dek. Kuwi terus mari ngono anu ini sakit. Dipakai miring sakit gak bisa duduk ngene terus. Dek kan mbek sing isik ngono gitu terus mari ngono. Iya mau rongsen ini ya rongsen aja. Terus mari ngono dijelasno kalau rongsen misalnya sing maksudnya tulangnya aman, kuwi tidak di cover BPJS kecuali kalau ada patah tulang, retak ngono di cover BPJS. Ya wis ndak apa-apa. Terus mari terus wis ya wis dinganune kesane ning apa kuwi apa ning radiologi. Terus mari ngono kan memang rada suwe karena apa pasiennya luar biasa. Jadi iki full jadi dokter sakmono kae iki bingung ngani pasien kan pasien ki mulai ujung sampai ujung ki full kabeh sampai Delok Sakit iki lho kakan nenekan. maksudnya Pengaruh soalnya apa dia tuh mengepres bodi. kan dipaksa untuk apa jenenge? Karena aku sih mau tambahi. mangkok sertifikatnya buku Tak gowo ning mobil. Karena terus gue kurang ngombe nanem racun tikus, racun serangga Nanya, wong aku yo ngombe, hampir mangan yo ngombe kok. Mangane kuwi ping pira ya? masuknya tuh frekuensinya kurang naik satu hari kan 2 botol besar gede kuwi 2 botol ngombe besar nek sak trut wes 2 botol besar Tapi mang jarene doktere kuwi yo faktornya sing lebih besar iku faktor trauma. Ambek yo enek sih saka obesitas ngono.
Jadinya sing paling besar iku saka trauma kuwi. Ngono. Tapi kan setidaknya ya harus menguruskan. Iya badan bener, juga. iya tetep. Tapi masih dokter memang ngono karena itu wis apa Terus jenenge sampean pengen iki luka lama. luka lama terungkit kembali. Iki Tidak iki bisa. hasil iku guys instalasi radiologi dia kan tak ketokno ya karena youtuber saiki YouTuber YouTube saiki sensitif banget. data Oh, mana dene mangi, jadi loroku ki ceritanya ngene lho. Aku kan apa dijak salwa tuku HP kan. Aku ki mau katokku sing sejuta umat sing mbok ndor tau ganti ngono ya. Katok irang kan kulot kan kuwi kan gede kan. Aku kan dindingon kan yang kanan saya ya. Kanan masuk, slap gantian pas sampai kiri, ku langsung mak krek, sumpah dan kuwi lumayan kok krek iki krek ngono lho rada lama ngono lho pokoknya. Terus aku mari ngono meneng esek aku. Aku meneng esek. Nah, ini rapat urut. Gak iso kan. Terus Aku meneng esek terus mari ngono aku njongok. Waduh luar banget aku ngono. Berjongok kuwi terus aku langsung marah mamaku, "Mah, aku barang aku katok kerekenanku luar. Tulangku mburi," aku ngomong ngono. Terus lagi piye lah mah terus mari ngono dikei templek Imam Koyo. Hari templek Imam Koyo aku budal. Dan aku ning nggone iki aku ki wis ora jongok-jongok, mesti aku ngadeg kayak keliling karena aku ngumpet loroku kuwi mang ngono. Terus aku sampai bunda ambek penyeti ndak aku ngono. Wis lah terus mulai setelah mulai terus mari ngono kuwi diganjeli mama bagian sing loro. Terus mari ngono malah gak iso dadi gak iso miring, gak iso jongok. jadi dia perkara faktor Tapi aku trauma iso satu ngadeg dan aku iso mlaku, tapi aku gak iso jongok ambek miring. Wis ki ngatek ae. turun ngateknya Wis ngatek ae. Kok saiki wis iso jongok, wis iso mirang-mirang. disuntik. Lima disuntik. Kan dia angel kok goleknya angel. Gampang. Alah, nek Lambe mama lah. ora pas penane anggere pas tengah ngene. Iki lho ben telu iki gak iso terus. Penane Pak, iso boleh. Alah, lebay we. Hmm, Suntik lambe nem ben meneng. Jadi traumanya itu adalah trauma biyen kuwi aku tahu jiblok, tahu kepleset. Sumpah deh, makanya Indah kan pernah Mas Dimas. Piye pokoknya piye Mbak? Indah kan panik karena apa? Dia makan kuwi tak kaki repo piye? Makanya terus akhirnya iki ora apa-apa aku waduh piye anda kinarane di kinara tak nganu nih. Apa sini dimomong Lina karo Mak Damis ngono terus. Ya wis aku pengen wis mari ngono. Kuwi leh Mas Dimas ngene, anu piye Bong? Anu Mas Dimas iki mono remaja jompo aku. Mas Dimas sik guyu. Wala apa mau katokan itu. Apa ya anu Mas Dim tak pengen katokan tak kon ngeler aku ngomong. Kuwi mah wis tak udani. Aku wis gak iso ngrasakno repot tak mau ya Gusti di rumah sakit ya aneh-aneh wong enek sing kan tuwa wah tak tukono es, tak tukono es. Iya, es sampai seblak kita enak. Sopo? Wong kan aneh-aneh enek sing Mas Tewato kan mungkin dek gara-gara yo ngono ki dipengen ngombe es gak kena Aku iki herane ambek perawat sing lanang ngono. Hah? Pakai celana truk. Dikirone iki katanya sing suwe. Ekspresine iki koyo Ekspresine kok. Hah? Terus digledek mah yo aku yo wisin jane digledek ning ruang radio lagi. Ya Allah, ngono sing kenal aku piye? Aku yo ngono ta yo. Terus aku Masa ngene, iki mang ceritanya piye nah jadi wong kan beberapa wis Urung pada paham. Mama wis kenal kene kan, keluargane kene, nek keluargane Mas Dimas aku kan yo. Iki mang ceritanya piye nah. Aku nganggo celana, Mas. Heh? Nganggo celana bisa sampai ke rumah sakit. Oh, Mas, aku nganggo celana. Nah, tangan asik aku sing kiri bagian terakhir kuwi ame mlebu sama krek. Apane? Ya tulangku ya Mas, makanya aku kenceng jongok. Jadi itu kayak trauma lah. Oh iya, aneh-aneh gitu. Istilah apa yo? ya koyo Urate, Mbak. Urate lah ngono Kayak itu. kecetet ngono. Trauma. Jadi mau berarti suntik mau rotok penak ndak yo. Saiki melat-melat ngene ngene ngene. Jal mang tak syuting pas kowe. Mending suntik. Astagfirullahaladzim. Cepet. Tapi suntik ini tulang, ternyata ini.
Cita ngomong iya mbak, aku nek disuntik terus aku pincang kayak bunda piye. Oh, enggak maksudnya kan bunda kan sudah kan namanya disedoti terus Lah lagi bunda kan suntik anu cara mana oline nek entek dike oli. Lah kowe kan beda kasuse. Beda. Iya, merem-merem kowe senjongo. Aku iso ngadeg, guys, tapi aku iso senjongo. Iso kabeh ki iso, wis to Tapi ki positif iso, Kak. sih. Alhamdulillah. Nah yo pikirane ki sing positif. Aku iso jongo, engko lak iso jongo. Dadi ki apa jenenge? Walah gede-gedinan malahan. Tapi dengan pergi, mang aku malah pengen dengan rasa-rasa. Kalian ngerti nggak pasien gue kenapa? Kecetet. Guru-guru katokan. Makanya aman nih kayak aku rasa katokan. Guru-guru katokan kecetet. Ya Allah, aku jadi malu guys. Mangan ditakon restoran. Restoran, Pak. Walah mbak enggak kan iku bete kan dhuwur to. Bete dhuwur. Mang malah di Indo apa melahirkan kok. Disingkap langsung. Kursinya ono, rendakane. Mau gak enak kok. Terus guys yo makasih kalian hati-hati yo nek katokan. Bukan sumpah. Kalian nek katokan Penyakit mending sih lungguh. Saya tidak keren ya iki. Penyakit guru-guru katokan terus kerek. Heeh. Yes. Iki cerita konyol di masa liburku. Apa tak nggo cerita ah. Nek kan mlebu sekolah ngono ki. Mlebu sekolah ngono ki kan mesti ditakoki ya yo cerita. Cerita masa libur, heeh. Jadi di akhir pekan pekan akhir Akhir pekan. di akhir pekan saya bukan aku sih. Mengantar. Saya mengantarkan kakak saya yang kecetit karena menggunakan karena memakai celana terus krek. Akhirnya di rumah sakit. Terus alhamdulillahnya bisa pulang. Bangetan ya. Ngono ra sumbut nek nangis. Heeh. Mangjane di video ya. Mare bocah iki nek pas nangis di video iki malah apa jenenge? Alay. Mm-mm. Alay. Wis mbolah ayo. Tapi aku nangis kayak sing aku kena loro sing luwinu kabeh kan mbok syuting le. Iyalah. Sampai perawate kena ngomong Mas barang kaya nyuting. Lah kowe nangis ngono cale. Lah sapa sing nek ngrungokno ya? Mosok tak rungokno tok. Alok di syuting. Nah yo koyo Mas iki yo loro-loro tapi Mas gak usah nangis sing kok ngono sampe perawate. Kowe gak nangis seneh. kowe ngono kuwi malu gak, Mbak? Ditakoki ngono. Ini urat kemaluane Sing nakok iki perawat iki enom, Mbak. Lanang. bisa to. Marai kae lho kejadian digodain pas Ning umum kan kan weh uange sih yo. Kan nginguk wong ngene. Badine ora apa-apa terus balik neh terus mari ngono kan wis menang ayo. Kowe gak nangis. Oh, iki sampe ngendek diinguk oma. Cara mono. mesti kena opo ngono. Biasanya kan nek cah cilik manusiawi ya nek cah cilik nangis kan urung iso kaya apa wong gede ya. Iki ape dipikir bayi ya keluwen 20 tahun. Mbah ini tak kok repa piye? Rusek buluknya dasar lah. Repa piye? Ora piye-piye aku. Repa kecentet. Nah, iso mulai. Mbah Bu kata ya takok terus aku takok Dewi yo. Iso cuma tapi ancen rumah sakitnya kan jenenge kita meskipun nganggo umum mandiri enggak pakai BPJS ataupun Askus atau lain-lain tetap antri sesuai urutan karena aku medun nih guriku ki yo enek jadi aku mlebu bareng wisan Lah Mas kan di Mas kan ibu anu soalnya wantri niki sing dicandak kuatah. Ndak tenagane namung niki ngono. Mas kan antara tenaga sama pasiennya malah kayak pasiennya Sudah pernah merasa. saya kan maksudnya kan jadi dia meminta maaf ngono lho Mas kan tapi pelayanannya yo oke kok meskipun rame dia juga meminta maaf dan maksudnya tetap melayani dengan baik marahnya nih dia ini aku di RS PKU Muhammadiyah Cepu guys ini nih RS kabeh rumah sakit kabeh cuma tapi ya ki sura-sura mungkin wong-wong padha awake lempok-lempok Akan berkat. iya bener Mangan berkat kulup.
Wong asam urat kabeh. Iya katanya bener. Bener. Terus kakan ya Allah Gusti. Dene pamer mana sih nganggo sempak Aku ora sida berkomentar wae. Iki gak usah didono ya guys karena sekarang itu pokoke intine iki yo iki enek kok enek tulangku lah pokoknya ngono. Iki foto tulangku ngono karena YouTube sekarang tuh sangat peki yang apa ngene iki dadine gak usah lah ya pokoknya ngono. Wis wae kowe wis gak usah menyuting ae aku turu. Ya wis tak turu. Wis nang turu. Wis wae turu wae. Efek jarene apa? Kau kan mau nggak ngombe obat iki? Obat ndi? Ya wis berarti sudah masa obat, Mbak. Memang Lah emang piye bunda sing juga obat mah gak takok. obatnya dikai pora. Muni ngene walaupun Kowe sudah malah disuntik tapi besok tetap minum obat ngono ya. Besok berarti berarti. Tadi besok. Obatnya Kuwi ning dhuwur motor. Modele wong iya ngono. Wis tak pasrah nang mamahmu Mbak iki obate iki rong sene aku ngono emang. Wis guys, bye bye. Cek ngepas 14. wah, waliane dino kalau jamu-jamu Ya. syuting ngono lho. Lah iki yo bentuke kok jambu jan. Jambu iki Kene kok awor kata. Aku jambu aku manggis. Dia. Sing Mang- apa? Kesemek. Semek kuning. Kan budak iku teh. Oh iya udah ya, Ya wis guys, koneh ya sesuk neh.